mangkahan guru sesumbar lindhu gatar bumi gonceng kumaludha kuntara katok mukang Jalanidi Kakang Danaraja Kakang Danamati wong sak donya ki sing digdaya ya mung aku wong sak jagat kuwi sing ora iso mati ya mung aku njajal kaya ngapa jare duwe aji rawa rontek tak jajal dina iki Soraya Candra Bapa Penemban Begawan wis ngungkara kaluhun nuwun wonten pangandika ingkang ngadhawuh sinuwun Prabu Danapati kabar ingkang sumebar kiblat papat 5 pancer kadanging ratu ing negara Lokapala Yayi Dasamuka ing negara Ngalengka anggone nyebar angkara pendak dina saya ndarbala saben hari gilir gumanti mundhak taun saya matimbun-timbun anggone ngumbar kelawan angkara dubeh duweni aji jaya kawijayan lan kasekten wekasane duweni watek adigang adigung adiguna ngendel-ngendelake dubeh duweni kadigdayan inggih sinuwun kaluhuran sabda pangandika paduka inggih sinuwun ing negari Lokapala bilih kalungguhan samangke negara sak kiwa tengening Praja Ngalengka kebrebeken kelawan kamurganipun ingkang rayi ing negari Ngalengka mula kang saka mangkono ewuh aya ing pambudi merga Danapati apal watak wantu sulah slaganing Yayi Dasamuka atine atos kaya watu yen to aku nganti kleru nggonku ngucap ngelingake marang Yayi Rahmanaraja sisip sembiri luput katuranggane bisa dadi mungsuh lan mbabar memungsuhan ing antarane negara Ngalengka kelawan negara Lokapala. Oh inggih sinuwun sampun ngantos dumadi peperangan agung ing antawisipun negari Ngalengka kelawan negari Lokapala jalaran menawi kelampan dados perang agung menika ingkang dados kurban boten namung para senopati tuwin prajuriting negara ugi para kawula ingkang boten ngertos kentang kimpuling lelampahan ugi dados kurban. Mila saking menika rikelenggan samangke dipun tata arasane. Yen kena delikne kanthi aris diarih-arih srana angarah-arah aja nganti timbul pasulayan ing antaraning padha putraning Sang Begawan Wisrawa.
soroting pandam sumuluh amadangi jroning pasareyan ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang dyah manahen kung sumungkem guling sang kakung rerepa babwe maneman be araten dik baranto hulun ada ronte yo jagat yo dewa yo bathara kadanging pun kakang Yaya Rahwana Raja nginango urung abang iduwa urung ambles bantala nggonku ngrasani kelawan yayi Rahwana Panasasat lambe durung mingkem siadi wis marapta ana ing negara Lokapala pranyata minangka marantandha kalamun dawa umurmu dirasani kowe teka ya matur nuwun Kang matur nuwun kowe ngrasani kelawan aku kaki aku tak takon kowe ngrasani apa Kang ngrasani becik apa ngrasani ala karo aku bares wae yo Yayi aku ngrasani becik tumraping Yayi Rahwana Raja jer nyatane pun kakang kelawan siadi iki padha-padha putrane Kanjeng Rama Begawan Wisarawa ingkang wis murut ana ing Kasidan Jati babar pisan ana ceceking atiku ora ana duweni rasa gething keburu sengit kelawan jeneng sira mung bae dina samangko jagat kaya dene kebrebeken jagat kaya dene kebrebeken marang anggone Yaya Rahwana Raja nenantang marang raja miyang nerpati sak kiwa tengening negaramu ing negara Ngalengka Yayi yen aku ora tresna kelawan jeneng sira Yaya Rahwana pun kakang kendel mung meneng nanging gandeng aku duweni rasa kapedulen kang sarta tresna kelawan jeneng sira yen jeneng sira Yayi nggugu apa sing dadi pangucape dulurmu tuwa ning negara Lokapala iki lerenana ya Di lerenana pedaya apa nggonmu nenantang marang raja miyang nerpati dawuhe Kanjeng Rama cetha wong urip ana ing alam donya kuwi dulur 1000 kuwi isih kurang nek mungsuh siji kuwi wis kakehan mula kang saka mangkono yen to pancen siadi ndarebeni penjaluk apa tumrape pun kakang tak sembadani waton jeneng sira Yaya Rahwana gelem nglereni nggonmu ngumbar marang angkara murka iki aku njaluk apa tak sembadani iya kowe njaluk apa bakal tak wujuti waton gelem nglereni tumindakmu yo bagus Kang Sabda Pandhita Raja Ratu panjenengane Nalendra tan kena wolawali pindha Kresna tumatesing glancang seta. Yekti tan kena deni langi. Ya. Aku njaluk lawan kowe, aku gelem nglereni. Aku gelem nglereni nggonku nenantang marang raja kiwa tengen. Sing wis kelakon tak telukake negara ki ora mung siji loro atusan kepara mung gawe ewon. Kabeh tak tantang gelut nyatane ora ana sing bisa ngungguli. Kang sarta ngungkuli kadigdayane Rahwana Raja. Aku gelem nglereni tumindakku, Kang. Aku gelem nglereni tumindakku ning ana syarate sing kudu wujuti. Margage kowe kandha kelawan pun Kakang.
Syarat apa sing kudu tak wujudi waton ora njaluk tumuruning lintang kang sarta rembulan. Tertamtu wae tak sembadani waton leren nggonmu ngumbar marang Angkara. Yo, Kakang, tak lereni, Kang. Tak lereni tumindakku ning tumbale ndasmu kuwi. Kakean cangkem ah. Ayo. Kowe pendhita tuwa ora usah melu-melu celeng boloten kebul atengen. Prabu Dasamuka. Aku wis nungkara pujangga saking negara Lokapala. Kaya ngono kuwi patrapmu, kurang apa Ratu Gustiku. Kurang apa ingkang sinuwun ing Lokapala nggone lembah manah andhap asor kelawan kowe. Ning nyatane kowe ora kena digawe becik kakean cangkem kowe. Wah! Woi! Wah! Ah! Wah! Wah! Ye! Mati kowe ah! Wah! Wah! Angkara saya ngombro-ombro Dasamuka. Panjenengan ulun Sang Hyang Wisnu Bathara kang nitis ana ing Begawan Wisnungkara. Dina samangka Wisnungkara wis tumeka pati tegese aku kudu uwal saka raganing Begawan Wisnungkara. Wisnu sing bakal dadi asrana kowe tumeka pati ning durung manci lan tumeka wahyane mangsa kala. Titenono sing tak titisi besok sing bakal mbudalke nyawamu. Ah! Ayo. Ndi wong sing digdaya dhewe sak negara Lokapala. Kon maju mrene. Pandhita tuwek kaya dene Wisnungkara wis mudyar, tak jing-jing kuwandane. Patihmu sijine Banendra uga tak sogok nganggo pedhang mentawa ambyar brodoli jeroane. Ayo, aku pengen jajah kadigdayanmu. Oh lah. Parahwana,
Dina samengko ora kendho ning saya kenceng nggonmu ngumbar marang Angkara. Iya. Wis ora kurang-kurang nggonku mlipir-mlipir tembungku. Supaya aja nganti dumadi pasulayan. Ning nyatane kowe ora kena dikandhani wegah nampa warah nampik pitutur becik. Yen pancen kowe sing tok karepake lan kowe ora kena tak kandhani. Hayo. Dina samangko sing mati aku apa kowe legane atiku. Pedhot gulumu kowe. Ora cumbuh karo kondangmu Edonopati. Ora gondro sepira gigit sing pengampit pedhot gulumu mati. Jare kowe iso urip neh tanteni nek pancen iso urip. Ora-ora entek. Wah. Jaja muntap lir kinatap duka yayah siripe jaja bang mawinga wengis kewejut padon ing lati netra kocak mondar mandir idus malaning rat leketing jagat panuksmaning jajalanat iya dosa muka kowe ora kena tak pringgake becik wirangan saka tangane kakangmu Donopati. Ayo, nek urip-urip po kowe, Donopati. Wah! Loh. Oh. Wah. Wah.
Ya. Wong sabar kuwi ana watese, Rahwana. Wong sabar kuwi ana watese. Dina samangko wis entek kesabar aku las ilang kesabarane kakangmu. Aja tak anggap aku dulur ning anggepen mungsuh. Semono uga aku nganggep kowe mungsuh ora nganggep dulur. Aji pamungkas, aji banteng wulung lebur wandamu. Dewa-dewa Sukata kang marang sureng prang nebani harum-harum ngendanu ngendan wing ngawiyat Narada ngepalani ing Danamati wonten dawuh pukulun aja mok bacot-bacotke wong kuwi nek pinuju sirahe panas kesabarane ilang aja mutuske apa wae mengko mundak gelo ing tembe mburine nggonmu matek aji banteng wulung ki ngelek tak jarke wah dosamu kok iso remuk-rempu dadi rempon aja meneh kok sipate menungso nek kowe kadung matek aji banteng wulung gunung mok sruduk ambyar Danamati gunung mok sruduk ambyar kula pancen sengaja iya ngerti jeneng sira wis entek kesabarane ning dina samangko lamun kowe nutukake apa sing dadi kanemsenmu kanthi matek aji banteng wulung kuwi tegese bakal ngowahi kodrating Gusti ingkang Maha Wikan tegese kowe bakal nampa bebendu saka pangeran jalaran patine adimu Rahwana dudu saiki wektune ya lan sing dadi jalaran patine kuwi dudu jeneng kita besok ngenteni wahyane mangsa kala wis ana utusane ngadil ingkang bakal ngadili marang pakaratine ratu ing Ngalengka ning urung saiki ngono tahun ngajeng ora ya kuwi ingkang titisan Sang Hyang Wisnu Bathara dewa ingkang wenang paring kabahagiaan warang sak jagat raya kuwi besok sing bakal dadi srana sirnane Angkara Murka lho lajeng kula kedah kados pundi lah ngene luwih ana wigati sing kudu tok ngerteni dina samengko dewa ning kayangan sing enekke rapat paripurna ning gedung kadewan nuding kelawan jeneng kita Danamati minangka dadya srana binanjut muksa mring kayuwangan lan jeneng sira awit saka nggonmu tansah nindakake berbudi bawaleksana suka sabiyantu marang sama-samaning urip dicatet dadi amal sing becik amal sing apik mula jeneng kita mati sak ragamu minangka dadi jangkepe para dewa genepe para dewa kowe bakal didadekne dewa ing lenggah ana ing kayuwangan Puspita Kawedar
Naraina sumebang yuang aruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kokiloring kanegara kaketer kini tunganing kong lirwu sing bini panca Kayuwangan Puspita kawedhar. Ya pancen kaya mangkono jeneng kita. Wenang awewisik Sang Hyang Bathara Danapati ya Sang Hyang Daneswara. Lajeng pedamelan kula wonten Kayuwangan menapa gampang gawean gampang. Ya kuwi ora ana liya pegaweanmu njaga ya, njaga kang sata ngreksa. Wujude kembang ingkang pinastan kembang Dewaretna. Kembang Dewaretna ya pancen kaya mangkono. Kembang Dewaretna kuwi kembang ingkang minangka perlambang kajayan lan kamenangan. Mula dina samangko tertamtu wae. Sok bakale ya, bakale adimu Ratu Ngalengka ki mbutuhne kembang kuwi jalaran yen wis tumeka wahyane mangsa kala bakal ana dutaning adil sing prapta kang sata ngluruk ning negara Ngalengka saka tumindake Ratu Ngalengka. Wah nggih sendika ngestaken dawuh. Ya, bareng kawan sak laku ulun. Bareng sak laku ulun munggah ning Kayuwangan. Mapana ning Kayuwangan Puspita kawedhar kanthi awewisik Sang Hyang Daneswara kang jaga kembang Dewaretna. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging alis sang mawe gandrung sabarang kadulu Kagun Danapati ilang saka Pandulu wedi karo aku keriyen wah samane wong kegeden blangkon apa ndengi-ndengi ra diukur apa piye ta? Kegeden blangkon piye? Kegeden blangkon niku tegese sirahe nggih kegeden, tegese sombong. Sampeyan niku mboten menang kalih Kakang sampean. Nyatane dhek ngoncati, mboten kok ngoncati. Peh iki piye to yo. Nek sampean ra ngerti ki takono ngono. Mula aku takon, mang takon sing angel pisan karwane utekku lek mikir. Danapati ning ndi?
Kalah karo aku ngulungani negarane ditinggal. Sampeyan iki aja gemedhi. Gemedhi rasa, nggih. Gemedhi rasa GR. GR niku gemedhi rasa. Rumangsa sampean sampun menang. Mboten. Mboten menang sampean tanding karo kakang sampean. Lah niku kadung nesu mbebayani kok. Kadung nesu mbebayani piye? Sakliyane duwe aji rawa rontek. Kakangmu kuwi ditulari karo bapakmu ya. Sing jenenge Aji Bantreng Wulung. Nganggo moncong apa ora? Mboten. Aji Bantreng Wulung nek pun diwatek. Niku kaya banteng ketaton tandange ora duwe lara, ora duwe kesel. Rasane malipet-lipet aja meneh kok sampeyan disiruting diceruduk. Gunung niku diseruduk iso mbledhos saknalika. Gunung apa? Nggih gunung sing gedhe-gedhe mosok gunung kembar. Kowe aja guyon, kula mboten guyon kula tenanan. Aja meneh kok sipate panjenengan sruduk karo kakang sampean matek Aji Bantreng Wulung. Jagat iki sruduk ambyar tekan kutub utara. Kowe aja ngedeni. Lah nyapa lho ngedeni. Kula niku matur witing klapa salugune ngoten. Lah terus Danapati ning endi? Ngeten. Ambak pripun-pripun kula niku aslenipun nggih. Aslenipun. Kula niku lek gelem dadi dewa niku mboten mapan wonten ing mriki ning kula meten wonten ing Kahyangan mriku. Awit Bathara Guru mriku adik kula. Bathara Guru ya adikmu? Nggih. Guru ki adikmu? Nggih. Ning ngono kowe dosen. Senes. Wah, iki piye to ya? Mboten kok ngoten, ning kula niku mboten mendem kamukten, mboten mendem kelungguhan, mboten mendem apa jenenge niku kursi. Mila kula trima mapan wonten ing Kacapada, kewajiban kula ngelingne sing lali. Ngoten panjenengan niku klebu lali. Mula kula mboten pisah kaliyan panjenengan. Nek iso niku kula duwe kewajiban ngelikne panjenengan, aja nganti kedlarung-dlarung. Lah terus Kakang Danapati ning ndi? Kakang sampeyan entuk kamulyan. Sing boten sedengah titah niku saged nampa. Kamulyan napa? Diangkat dadi DPR. DPR iku apa? Dewa perwakilaning para rakyat. Dadi dewa. Kula ngerti rapate para dewa. Mapanipun sakniki wonten ing Kayuwangan Puspita Kawedar dadi dewa wonten mriku kanthi awisik Sang Hyang Daneswara. Niku lek wong tumindake becik, tumindake apik, mboten singlar saking angger-angger kang sata mboten nerak dumateng bebener, seneng amal jariah, seneng sedekah, niku matine iso mulya wonten ing Kahyangan. Kayan. Nggih. Dadi Kakang sampean mboten kalah kalih sampean. Niku nglungane ya tujune Narada tekane ora telat. Mau telat 5 menit sampean pun ambyar dadi sak walang-walang. Niku saestu. Nek mboten percaya mangsuwek cangkem kula. Lah wis suwek ngono. Ha nggih mangambake sisan. Kula niku lek omong kali panjenengan niku mboten nanti kok kula niku basa-basi menika mboten niku kula mboten napa wontenipun kula aturaken. Dadi dina samangka negara Lokapala bedah merga ratune wis pinanjut kawan para dewa dadi dewa. Nek ngono jembar jajane negara ing Ngalengka tambah Lokapala iki. Nggih.
dina dadi sasi, sasi dadi taun, taun dadi windu. Sang Hyang Wisnu Bathara wis manitis kelawan putra ingkang mijil saking negari Ayodya Sang Rama Wijaya. Lumakuning wektu gumingsir ing wanci. Ora kendho kepara saya kenceng kamurkaning Sang Ngarah Wanaraja. Wani nyidra garwaning Sang Rama Wijaya nenggih Rikyan Sinta nalika bebedak ana madyaning wana. Nalika semana wis tumeka wahyaning mangsa kala Sang Rama Wijaya dadi dutaning adil ngadili pakarati Candala Hambek Nista ngempalaken para Madyabala Wanara saking negari Guwa Kiskendapura. Yasa tambak kinaryasana nyabrang samudra Sang Rama Wijaya ingkang winastan tambak Setu Banda. Para Madyabala Wanara wis yoga ing diri saweging gati njejekake bebener kang sarta kautaman nyernakne angkara perang gedhe ngalengka kelawan Rewanda. Yo. Gempur ngalengka yo. Oh. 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 Kathah senopati ngalengka ingkang samya gugur keterjang kegiyatane Sang Bala Wanara Sarpa Kenaka gugur ana madyaning palagan datan kantun Sang Kumbakarna Buta Surasekti Mandraguna Pramila Jaing palagan gugur saka tangane Sang Lesmana Widagta datan kantun Atmajanira Sang Prabu Dasamuka Megananda inggih Sang Indrajit sirna saking astane Sang Gunawan Wibisana mung karo ijen tanpa rawang Sang Prabu Dasamuka adepi Prabu Rama Wijaya. Nyata larata saking godha guru kula yen tanamu dosa Sang Sri ayo Dasamuka wadya balamu wis entek prajuritmu wis tumpes tapis tanpa tabet
para senopati-senopati sing tok andelake wis gugur ana madyaning palagan. Dina samangka kuwi mung badan sepata, muragake dina samangka tata-tata. Njaluk ngapura kelawan ingkang ngakarya jagat panjenenganing Sun Rama Wijaya kang minangka dadya dutaning adil titis Sang Hyang Wisnu Bathara ingkang bakal ngadili tumindak angkara sing tok sandang dina iki. Wah. Pancasanya reksakaning bumi. Ae. Oh. Wah. Loh. Pancasanya hai engko bare ya apa iki kok lah musuhe kaya ngono lho wis gletak lho wis lemes lho kena angin diluk iso tangi neh. Kena pindho gletak. Ditinggal ngrokok rong entek saler kaya wis tangi neh musuhe. Iki piye to ki? Nek ora Semar tumandang iki kok randang paripurna. Nek ora tak pethukne karo wong sitok iki ora rampung perkarane. Nyapa ya, Mar? Semar. Nesu ah. Kok iso sing metu kowe lho. Lho ora kena diempet e. Aku ora butuh karo kowe. Kuping kowe gawang-gawang ana taring-taringan aku kaya mok celuk. Sing nyeluk kowe sapa? Kowe. Lek krungume piye to? Kong rene iki nek begenggek ngono. Astagfirullahaladzim. La haula wala quwata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ora butuh kowe. Anoman kon rene. Anoman kon rene. Kapan? Ya saiki. Oke. Penan apa Kiai? Lagi ngopo? Lagi didis.
Wonten napa? Kowe tak kei gawean gelem. Ae purun kemawon. Ngene. Sinuwun Prabu Rama kuwi perang karo Prabu Dasamuka kuwi anggere Dasamuka mati kena angin kuwi urip meneh. Inggih, lajeng menawi kandhara tindakaken. Pomon dicelukne bulldozer niku piye, Pak? Nggo apa? Lemah dikuweruk ngono karo bulldozer, dhek jegarono plek dikubur urip-uripan. Ngono piye Dasamuka? Batang irik ngono apa piye rumangsane? Ora kaya ngono kuwi carane. Lajeng menawi tindakaken. Kowe lak duwe aji maundri, ya. Duwe aji maundri mula dina samangko samu barange kowe kudu tumandang jalaran. Nek ora tumandang kengko ora ndang enggal sirna angkara murka sing disandang karo Dasamuka. Merga apa? Watuk kuwi gampang tambane, Man. Watuk kuwi gampang tambane. Nek watak kuwi bareng karo wonge. Ilange watak angkara murka kudu bareng karo ilange nyawa sing nyandang. Bedolen gunung kang ngrungan. Nek Dasamuka kena panah kuwi ambruk tambleken gunung nggih kuburane sakjeke urip. Oh. Wah. Para hadirin sekalian, sirna hilang angkara murka bersamaan dengan gugurna Ratu Alengka Prabu Dasamuka. Sirna angkara murka, angkara murka sirna. Adem kari ayem tentrem kemloko legi nir ing sambekala slamet sedayanipun, slamet tanduranipun saking homo, rezekinipun kathah melimpah turta kebak barokah kangge srana taun ngajeng urunan malih kangge nanggap wayang. Sewu lepat nyuwun pangaksami kula akhiri. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.